Dagelan endi? Ambo. Awak dhewe ndagel dhewe. Heeh. Andi, ora ono. Ndi, Mas? Heeh. Sing penting ayo dadi jujul mlebu yo. Oh, dijujul mlebu. Yo. Yo, nggih. Ayo Mas dijujul dagelane, Mas. Jujul dagelane mlebu yo, iki ngopo? Doyok nang pinggir kali. Bapak lu kok jago. Seni ora bali-bali cukup pengen dientol-entol sirahe pengen mikir kentol waru-waru doyok nang pinggir kali bapak lu kok jago seni ora bali-bali cukup ditengah kolonjo iki ana dagelan nggih matur nuwun neng Prambanan tuku ula warga banteran panjang yuswa wis ora iki mung parian iki mong heeh ayo iso piye
Leng krikilan oke jamure nonton jadilan oke umure. Oh, Niki sing nyarun demung iki nek endi iki? Domadang. Kok kekemrungsung. Do kemrungsung senengane ngenteni ning ra apa-apa bunga sing tanpa upama. Bungae Sore iki aku karo kowe iso sowan ana ing tlatah banteran. Banteran kene nuhoni dawuh timbalane warga masyarakat Banteran khususnya Kring Rolas. Kring rolas. Duwe gawe. Duwe gawe mangayu bagya warsa enggal senajan to telat ning ora dadi ngopo merga wingi-wingi kahanan pisan ana manten pindhone Dora Selo dadine diundur ketekane tanggal 10 iki le gelar pasugatan seni jatilan iki ana pirang-pirang Nek ora dadi ngopo senajan to telat sing baku wis saus panglipur. Betul. Warga banteran kiwa tengene. kok rada maju. Sing baku awak dhewe diseseni warga masyarakat lan para rawuh iki tansah memuji ana ing ngarsane Gusti. Muga-muga sing rawuh awan iki tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Ayom-ayom tentrem linuberna rejekine diadono saka bilahine. Amin. Ora iki kok tak rasane nggonmu ngomong kemrecek. Aku mrecek karang wis lunas e. Kok lunas? Ayo iki saka pangnyung-uyunge juragane to. Juragane ayam. Asmane sapa? Bu Fatimah. Muga-muga Bu Fatimah anggone Dodolan ayam tansah ngrembaka rezekin Lare. banyu mili. Amin. Esuk ngundang awak dhewe meneh. Rencana jan ngono kok. Bu Fatimah ku. Heeh. Sesuk nek supite bapakne. Garwane urung supitan po? Oh, wis Mas. Ning anu, urang peneran. Loh. Kok kurang beneran? Ayo tak omongi to. Nek ajeng peneran mang betoten Bali aku ngono. Dat Supitan ki ana tegese. aku ana tegese Supitan. sune apa? Supaya apik pancen kudu diukir. Pi Pinangka jangkepe wong lanang to wong sam kudu di tan. tan ana lan orane aku ora karo kowe nuhoni dawuh Wah iya. Ki mau lagune waru-waru karo doyong. Ning aku cuwa. Pecuane Ayo awong ya lagi do dahar kok ya do kemrungsung tak kira ki saiki jebule lagi do ditinggal dahar. iki rampung nek ngono ki. Wis rampung piye? Wis. Rampung wis piye? Rada maju ngangeng-ngangeng wae. Iki mau parian. Warian. Kowe iso perkara singkatan. Lho, aku ki lek D3 Tegese D3 datang duduk diam. tak kira D3 ki sekolah sik dhuwur kae. Utu. Perkara parian tak tekoni iso wangsulan. Ayo D3 mesti iso upamane. Nek kowe ra ya tau lunga-lunga. Lunga-lunga mesti kulino pendak minggu iki aku mesti mangkat. Tegese nggon kutha-kutha ya reti. Lho, Nek aku ngarani kutha ngendi? nek Jakarta Timur Jaktim. apik iki. Tuh. Jakarta Utara, Ayo Jakut, Sumatera Utara, Sumut, Jember Utara, Jembut. Loh, aku rak minangka kandamu. Wah aku wis rampung. Awang wah wis edan iki. Kowe gampang wae takon tak takoni genten. Wah, ada pertanyaan, ada jawaban, Mas. Jakarta Utara, Cetha Jakut, Mas. Sumatera Utara, Cetha Sumut. Jember Utara. Aku ra roh, aku wong Yojo ra gagas kono. Takono wong Jember kono, aku ra roh Jember. Babakan dalan, Dalan iso wae kok babakan dalan kok dipaido. jalan Kalurang disingkat. Jakal, Mas. Acah cerdas e padake delok saka praeane. Sadurunge metu maling foto ya mbok wong rong jinah. Jaluk fotomu. Padahal kamangka aku ki nek ra pupuran asline astagfirullah. Kuwi Jakal. Jakal kuwi jalan Kalurang. Nek Jalan Magelang. Disingkate Jamal. Jakal Jalan Kalurang. Heeh. Jamal Jalan Magelang. Pangracawang iki sawerane Mas Andi. Jancuk.
jancuk matamu kuwi. Iso Gelut ra? iki. Iki perkara dagel kok ngejak gelut ngopo? Kowe iki iso singkatan ora? Singkatan ya singkatan rasa ngunekke kancane. Aku kurang ngunekke kancane. Lah kowe perkara piye? Jalan Kalurang, Jakal, Mas. Jalan Magelang, Jamal, Mas. anek jancuk. Jancuk gundulmu amoh. Kowe iki perkara dagel kejak gelut mah ngunekke kancane jancuk. Ya nule ra iso. Lho, tegese jancuk iki kowe ngunekke aku apa ngopo? Jancuk iki Jalan Cokro Aminoto. Disingkat Jancuk. Pinter. Dadi kowe kuwi ora ngunekke aku to. Ora. Dadi nek Jalan Cokro Aminoto kuwi disingkat Jancuk. tak kira kowe ngunekke aku mung perkara dagel kok ngejak gelut. Wong padha-padha le rung ngerti kahanane nang kene engko kok. Kowe nek mung perkara singkatan mengejak bedhek-bedhekan kowe iki jumbone karo tahun baru. piye? Tahun baru. Apa bedane Heeh. tanggalan karo gorengan? Ayo nek tanggalan ki kertas nek gorengan pangan kok. Kuwi cah cilik-cilik iso. Tanggalan ki ora iso dipangan nek gorengan iso dipangan. Kesuwen. Asing bener. Nek tanggalan Heeh. kuwi bar 2018 nganti 2019. Jur 2020. Kuwi tanggalan. Heeh. Nek gorengan 2003. edian ki. Wong perkara tanggalan nek tanggalan mau Bar 2018 nganti 2019. kuwi tanggalan. Tanggalan. Nek gorengan 2003. 2003. Wah apik tenan. Kamangka bojoku ya bakul gorengan ning aku ya ora arti regane lho. Oh, bojomu wah gembuse gede-gede. Tenan. Edanan iki. Gandume padahal wong tipis gandume gembuse nganti Omonganmu balenono piye? tanggalan. Kowe mau lak ngandake babakan bojomu gorengi Gorengan. gorengan. Aku ra tau delala kowe lunga. Aku tuku nang nggon aku. Terus Rene urung duwe sampel lak yo aku samar. heeh. Mbok ngrasake sikik gembusku aku ra yo gegap. Gembuse sapa? Bojomu kuwi lho. Iki iso kok. Tegese ngene lho. Iki iso rampung jatilan dagelan paten-patenan iso lho. Lah kok iso? Ah perkara gembuse bojone kancane kok tak rasake. Uteke iki lho. Mula bojomu kandhake aja dodol gembus. Oh, bakul gorengan. Ayo can bener. Ayo. Aku sik werna-werna. Mula sing mening pikiranmu. Ayo. Ning ra katutan rambut to. Wah, Ah kadang ki kepiye? goreng ki ra ora ayo rambute karang ya wong desa. Heeh. Ki ora sok steril. Nek kaya ning restoran-restoran sok gogrokan ngono kae lho. Yo meh wae. Iki apa to yu ngono kuwi aku. Ora ngeres perkara gorengan kok nyadak wong omah kowe iki. Ora plak-plak kowe iki ngerti apa piye keterangane iki engko. Masalahe ngopo? Mas mbok mie digedhekne sithik lah binuk. Omik iki Mik, Mas. operatore kono kok. Oh, sorry. Ale ra plak-plak kowe piye? Aku emosi. Emosine. Ayo perkara kowe aku lunga kowe mara nang omahku kuwi. Lho, tegese aku mara ning ndamu kuwi apa ngeneki ngerti. Aku ki arep perayaanku kaya ngene aku ki elek-elek anak kaji mantu kaum mele. Kowe kuwi Kandhane kok. Aku Yen. nang omah ki tertib, Mas. besok ning masjid. Loh, saiki perkara agama. Heeh. Kowe rong karuan kalah ro aku. Lah kok agama kalah? Loh, ayo cetha to nek kowe rek. Aku cetha anak kaum mantu kaji. Nek kowe ki anak apa? Maling. Aja ngelek-elek maling lho. Perkarane Maling ki dadi kondang. kondange piye? Kayak anake maling saya apik. Ya Uripe mulya. mulyane Ayo dia apa-apa arep nandang gawe apa iso. ade apa-apa mengle jupuk nggone liyan perkara agama tak takoni. Heeh, kepiye? Kowe perkara agama tikete swarga reti. Agama nomor swarga. Ora ana ning kono ora wong adol kota. Oh, nek cetek pemikirane ya maklum. Kowe mau apa D3? Heeh. SAG, Mas. SAG. Sarjana agama padake. Olo-olo ngene iki
Nomere swarga. Nomere swarga berarti Heeh. isak subuh, luhur ngasar magrib kuwi nomere swarga. Kuwi negese wong Islam. Atau gese wong Islam. Nek agamaku karo agamamu ra Islam, kuwi tikete swarga nang kono kuwi. Kudu senajan to awak dhewe salat kaya apa kudune duwe nomor swarga. Nomere swarga mergo sesuk dienggo sangu mati. Kowe ngerti parane wong mati? Ning kuburan. Arung karuan. Lah kok ora karuan? Parane wong mati ngerti ora? Ning kuburan. Kleru. Lah kok klerune? Manut sing mikul. Bales kok arep ngopo? Yung. Heeh ya. Ora ana wong mati kok protes. Aku terke nang dul stasiun. Ora ana. Wong mati manut sing mikul perkara sing mikul iki kaya kuburan ya meneng ae. Kaya kali ya megek ae. Wong mati kok arep protes ora ana. baleni nomor swarga mau. Heeh piye? Piro? Nomor swarga ra ya cetha to. 424 443. Wah mau bengi kewalik aku. Balik matamu iki nomor swarga mah tok. Anggapke nomor Piro kuwi mau? 442 443. Ditegeske papat kisak. Heeh. Loro ki subuh, Hmm. papat ki luhur, papat ngasar, telu ki magrib. Dadi nek arep mlebu swarga nindakno perkara kuwi. Wah, kowe radong nek perkara kuwi, Mas. Perkara wong mati wae ra iso kok kowe iki. Wingi rak tanggoku arep ning masjid. Heeh. Nek wundu kusuk banget. Amergane. Delale ning masjid kuwi didilat sikile. Heeh. Pitakone kowe iki najis apa ora? Ayo najis. Ora. Lah perkarane Sing dilat ki sikile kirike kok. petakonmu piye to? Cetakno to, mbok nek omongi rasa kemrungsung rumangsaku. Tanggoku Heeh. arep tindak ning masjid. Heeh. Wundu kusuk. Heeh. Ana Delale heeh. tekan kono ana kirik. Terus Dilati sikile. najis. Ora. Najis yo lah. Kandhane ora kok. Lah perkarane Dilati sikile dhewe kuwi mau lho. oh dilatih sikile kirike dhewe. Heeh. Perkara salat, Salat. aku ora gelem kalah. Heeh. Ah mikir iki aku yo an. Perkara salat. Iya. Ngongkon wong salat iki dosa apa ora? Bener. Kok bener piye? Lho, tegese yang umpama cah cilik le mbok salat dadi sesuk ngerti, wah iki wayahe magrib, wayahe isya, wayahe luhur. Dadi ngongkon wong salat kuwi Bener. kafir kowe. Lah kok kafir? Ah ngongkon wong salat kok bener. Mbok yo engko rampung salat lagi dikongkon. Pikir ngono lho. Oh iki bola-bali anak maling dadine ra ngerti bab agama. Wong salat ki aja dikongkon. Ling kongkon ku nek rampung salat ngono ora paham nyanyi. Nyanyi. Jadi lagone urung teko. Ora jagane rong teko. Matematika. Mati ah iya padake SAG padake. AD3 UGM. UGM ki tegese Untuk gede banget. Universitas Gajah Mada kok DSAG. kowe mau piye perkara apa? Matematika. Matematika piye? Siji sudo siji ana piro? Ayo entek. Goblok. Kowe iki dipirsani cah cilik-cilik akeh. Cah cilik kena nggo contoh siji sudo siji. Entek. Goblok siji. Aku siji sudah siji kok isih siji. Kowe njikuki obat nyamuk. Heeh. Bukaan siji, Heeh. dijolen siji, ra isih siji. Aku mau ora nganggo obat nyamuk. Mula pikir. Ayo pertanyaan ini rak. Nek jiko obat nyamuk, siji sudah siji ki isih pira? Jembek kak siji sudo siji isih piro? Aneh kowe mau ora nganggo obat nyamuk. Ngono Kowe iki arep ngopo? Tasake kae. Mas. Weh. Ora ngetan ngulon ngalor ngidul. Ngalor ngidul nggo bendem dapurmu kuwi apa piye? Tegese ngalor ngidul yo dipapak ngono lho. Ah tak kira ngalor ngidul Singkatan. Ah wis no singkatan. Kowe iki mah ganggu konsentrasi sapa to jenenge kae? Wong ya celenge isih engko sesuk sore kok. Ora kemrungsung. Iki pirang babak iki? Oh babak bundas. Wah edan iki awak dhewe ditinggal dhewe iki jer piye iki?
padha ora tanggung jawab tenan kok. Ora ana wong blas iki. Iki kon ngenteni wong mangan iki. Bul, gak wis. Arep lagu-lagu mah ya gane ora ana kabeh iki. Lagu adrambae apa piye? Agari kan ora mlaku. Wah, jan ora tertib tenan. Diragati larang-larang kok malah lugu. Jare nunggu. Nunggu sapa? Pak Timbul. Ya nek kono wis rampung nek urung. Ya gone lagi do madang awak dhewe kekisruh iki perkara rencanane ngenteni wong madang. Nek nambahi ra apa-apa. Nambahi ra masalah. Wong seni iki rasa ngitung duit. Kok ora ngitung duit? Duit ki nomor 6, Mas. Duit nomor 6, nomor 1 tekan 5. Isine Pancasila. Ayo padha wae nek duit ki nomor 1 nek 1 tekan 6 kok isine Pancasila. Duit ki nek kaya kowe. Kowe ora mikirke perkara duit. Nek aku cetha mikirke, Mas. Lho, kok mikirke? Ayo ora mikirke piye tekan kene ya nganggo bensin padake. Rumangsane iki piye iki yagane kok ora ana iki arep wah edan tenan iki. Lah rampung urung iki mau kepaeka iki. Tak rerepen wae. Rerepen piye? Sik ngenteni yagane. Nyuwun ngapunten disigek rungkang rumiyin. Niki wau miskomunikasi. Oh. Tong tong dang ding dong. Dodo sapa to?
Asik. Cik, yuk semoga konco-konco dilanjut. Iya. Nyun sewu dumateng konco-konco, mbak-mbak adik-adik ingkang wonten sak nginggilipun panggung nggih. Niki ke panggungnya arep ambruk. Nggih monggo dilongi Mas. Nggih. Monggo dilongi. Nggih. Monggo nyun kerendahan hatinya untuk turun dari atas panggung. Nggih, semonggo. Nggih, semonggo menika sekilas ada dagelan untuk kocok-kocok dipersiapkan lagu ini apa manut lagu ini manut Wiyagane Ci Mas. Iya. Udan rakudanan nek eyup ra keyupan lha piye kuwi. Ya asik. Asik kok. War-war doyong dek doyong neng pinggir kali cari lungon jagung tak konteni orang balik mangan getuk dikipatake ketok endung klokok matake dagelannya Indonesia asik bersama Mustiko Ando maru-maru doyong deh doyong meneng pinggir kali cari lumut jagung tak enteni orang bebas melakukan tanah kok balik kulon semoga Mas lagi iki lho nek iki penak to Oh mau berharap penak kok. ayo cetha penak iki jak 250 je wong siji Iki babakan penak. ada perkara mau jangan loncom sopiring cukup iki nek 250 ranyang Babakan penak. apa Pak Timbul ya penak suarane. ayo penak nek mau Dan iki baleni ning parian kok varian. iki mau ya gane ya ganti jati sing apik kok saiki Ning awake senajan to dibaleni rasane rasa ngarep-arep ngarep apa jerone amplop. ayo ora mungkin kok iki mikir barang saiki kok ya apik Heeh, apa ujan. mau kok ya wis apik iki berarti iki perkara gon dana nek danane apik mikir ya apik Parian. Ayo. Aku sik apa kowe sik? Manut. Manut aku. Ayo. Atra gandeng go momot tebu yen ora jembeng kok ora mlebu. Waru daya. Ayo kono-kono gandeng go momot tebu nek ra dijembeng ora mlebu ora saru Mas tegese iki ngleboke benik ngleboke benik umbah-umbah sabune wangi kadung munggah anake tangi waru kaya daya nang pikir sukun ayo kata raya
mbah sabune wangi iki ora saru. Saru piye? Kuwi mau kado munggah anake tangi mau. Tegese munggah mimbar arep nindakake salat subuh. Mangsamu arep apa? Jumbo gending diteruske. Diterus ditutup sikik. Di kowe isih duwe parian. Wayah wengi ora wani adus. Ayo. Ayo. Wis wae. Kok wayah wengi ra wani adus? Ndak masuk angin. Iki parian yo. Kok mung perkarane wayah wengi ra wani adus gak masuk angin parian. Wayah wengi ra wani adus. Ketemune apa? Rawani mung ndak masuk angin. Heeh. Keplak sisan. Parian ki sing apik. Heeh, tegese. Parian ki sing apik. Kelenteng wenane ireng warga banteran meteng bareng. Wong iki klebu warian. Ayo aro iroi kok Purwakanti. Purwakanti. Contone nek umpama Kartono kuwi dadi Kartini. Nek Tono dadi Tini. kuwi jenenge Purwakanti A itu A, O itu O. Nek Kartono nang pasar tuku rempela, nek Kartini nang pasar. Ora dol nang pasar. Lah kok iki kowe iso Purwakanti Mau ora? aku saru. Kok saru piye? Kartono nang pasar tuku rempah. Kartini nang pasar tuku rem. Gah. Wegah aku. Elek iki. Iki tau iki. Masa kene Purwakanti pinter. Kowe iso lagune anak-anak kae. Lagune anak-anak Satu-satu iso no Mas. kuwi di bahasa Indonesia iso upame. Satu-satu, Aku sayang ibu. Ngono kae ta? Iya iso. Terus dua-dua juga sayang ayah. Tiga-tiga sayang adik kakak. Satu, dua, tiga. Sayang semuanya. Ngono kae ta? Dijawake. Iso. Dijawake. Iki tumrape sing warga sing rasa basa Jawa dijawake. Sing mangsuli Kowe wah putar iki. Sejatahe padha kon mikir. 200 sih. 200 kalah karo Sogo. Ya kaya 250. Edanan. Yo, Siji-siji, ayo lunga ngaji loro-loro, supaya ra bodho. telu-telu, Manut dawuhe Pak Guru. siji loro telu. Kata betah betu. Iki panitia wis modho. Padha piye? Golek wis. Oleh wis. Ayo wis. Apa kowe? Capek gunung wae, ben mlebu. Ayo. Yen lewat aku kelingan tubuh kae yen aku Eyo enya enyo. dengan kakebak tulisan warna abang tondo isi bawah senange hubungan orang biyen kasih tako atur Ya eyo enya eyo. tanpa batas, tanpa kuasa, kota penting kesabaran orang. Kelingan to Mas Liramu. Kuku kae pati. Iyo yang iyo. Piye tumakko saiki. Kuku kae sobat cerita wayang wengi nanti kakek rino.
Dilanjut Mas Bapak ingkang angka sekawan. Yuk bersama Mustiko Tanjung. Yuk yang kanan sini Mas, yang kanan sini Lodi yuk tandap ae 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 yuk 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 yuk
aku kan bakal Jagat raya
kekasih hati. Oh,
tetep jak boleh konang hendra jenang paten ning anoman ora wati gede yuk oh lek
yuk. Oh iya. Ceritane wayang Jawi ing projongan lengko trojo arah Wonorejo arane gawe nyolong sito anu mantan cut tumandan alam kowos dadi aku kobong gede jroning praja Sedilit kepiye mas? Ora le joget iki mau. Ora le joget. Heeh. Suwe-suwe ndak. Yo kamu sing kalah sapa sing menang sapa ora ngerti. Oh. Ya sing menang ya sing putih mas. Ngono ya. Iya. Heeh.